Jare Jo tekan kene iku mundur ana ora wani ya, Dik. Ora ngewak kene, Dik, Pur. Juar minggat to endane. Oh, mbok to tinggal mbatu. Balik lho iki. Dan muntir kayu nih iki, sambatan tanah gotong kayu. Aduh asal anak nodong. Blek oleh wes. Aduh. Langsung metu pidho. Lah nek enek aku ulang tahun. Ya malah betul, Dom. Lha dijiglokke. Dari wong loro. Botego, kamu enak. Prayo podo. Nah yo. Cetok ding ada ide. Apa lho? Syuting-syutingan barang iki. Boleh hasil 10.000 kaya ngene rek. 10.000 yo, Nduk, Nduk. Hasil kok.